Yo, penak, yo. Hop, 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 hop. Kutril, kutril, kutril. Nggih, kutril. Kutril. Menek, ada renyep, renyep. Iki pancen diora arek kok iki. Meneng ngoyong wis manut wae. Ayo, renyep, renyep. Renyep menyuro. Alah kepiye sing nindak. Buka rebab. Ayo renyep. Angger ora disenggreng. Pecat. Sekarepe dhewe. Ayo, yen pancen nyaga ulung kudu iso ngaturke renyep buka rebab menyuro. Nggih. Hop, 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 wes ora seneng aku. Ora seneng iki kelarasan. Panjen renyep niku nggih ngeten iki kok. Wes ora, pas renyep nimak. Ayo, dar. Mung arep kokoh kok. Kok kan sing dirembuk. Misake yagane ya, Nduk. Ya kuwi ngetokake wewenange ngetokke panguwasane. Ning wong ki adate nek adikang adigung ora awet kok yung. Tenan anggere ku mawasa sajak gendung endel-endelke wahyune ora bakal gelem manggon selawase tak kan. Kuku sing dupa kumelun ngelingken biasa ngapake kawengku sagung jajahan nanging sanget angikipi sangersikane putra kan handok saking yati tan winuwus ngenya kisruh Nalendra Ngalengka Prabu Dasamuka enget lamuning batos sejatine Sang Prabu Sungkawa nanging sinamuning samudana sadane ngadu manis katingal biyak gembira panggalihing Prabu Dasamuka sejatine mung lelamisan Lotan moka lamun toba genti aba parandene gawe risak ananging jrih para Narapraja lamun Tanukarta dhateng pangandikaning Sang Katong sinigek kang ana jero katon nengna kawusa ing mangke datan kaya miyosing Raden Megananda ingkang sampun kairit sangya para kadang lan wadya andharing wonten madyaning pegelaran.
Sikra cancut gumregut ngembat watang ngaraboso ing mungsuh sangkep jodo kantaran kantaran pausayekti bingoleno prapteng lamput sirna makyaning palu nuwun Kakang Mas sak pengker kula dalah para kadang wonten dawuh menapa saking Kangjeng Rama. Tumuli kepareng ombal bari eri jengandika kula pun Raden Trisirah. Kula inggih kepareng nyumadong dawuh Kakang Mas menapa dawuhipun Kangjeng Rama saksamunipun kula medal saking pendhapi. Kapareng ombal bari ripaduka kula pun Raden Trinetra. Kula ripaduka Raden Trikaya. Kula dipaduka Raden Trimurda. Kula dipaduka Dewantaka. Kula dipaduka pun Narantaka. Ya para kadang maramane daya-daya pun Kakang semusul marang jengkaring para kadang pun Kakang ngemban parintah saka Dewaji. Nawa dina iki pun Kakang kinen ngurmati marang Budaling Siadi kang kepingin magut nyang Palagan dadi Senopati. Mawanti-wanti dawing Dewaji, para kadang kinen ngalungi Sekari Nunci. Pinaka tandha pakurmatan lamun iku Senopati saka negara Ngalengka. Wela dalah. Syukur mangayi bagi sekedhi jemurung. Lair batos anginipun Dewaji paring pangestu dhumateng kula sakajang. So sampun lila kula magut dhateng Palagan. Awit kula gadah patembaya menawi ngantos Kangjeng Rama boten kelampahan dhaup kaliyan rekan Sinta ingkang lingsem boten namung Kangjeng Rama nadyan kula kados tinapuk muka kula. Mila ingkang menika kula kedah budidaya supados kelampahan Dewaji dhaup kaliyan rekan Sinta. Inggih kula piyambak mekaten Kakang Mas. Sampun dipunrencangi kathah bebanten ingkang gugur wonten Palagan. Menawi ngantos Kangjeng Rama mboten saestu kelampahan dhaup kaliyan Rekyang Sinta. Wonten pundi pasuryanipun Raden Trikaya? Kula nuwun kepareng kula munjuk atur. Ya, mara matur kaki pulon tani. Ngemban dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun. Kula ugi kadhawan ngawat-awati dhateng jengkaring Gusti kula anggenipun tedhak ing Palagan. Namung sekedhik pitungkas kula dhateng para Gusti kula. Jamaking satriya magut dhateng Palagan boten kenging pilih mengsah. Salebetipun magut wonten ing Rananggana boten kenging metang menika sanak menapa kula warga. Anggen kula matur mekaten karana kula ngertos menawi Prabu Rama menika dipun dhereki Raden Gunawan Kudawibisana. Nadyan tleceripun menika bapa paman nandika nanging reh menika sampun ngiloni mengsah. Tertamtu sampun malik tingal Raden Gunawan mila menawi sewanci-wanci. Ingkang paman upaminipun magut ing Palagan boten perlu dipun petang menika keng paman. Kanggepa menika mengsah tunggelipun para rewanda. Ya pancen mengkono kaki pulon tani. Banjur besok kapan budale Siadi? Dinten menika ugi Kakang Mas tinggal kepengin kula magut dhateng Palagan. Sampun keju badan kula dereng ngengkok-engkok dhateng para wanara. Yen pancen mangkono prayoga dibudalake dina iki. Kaki pulon tani. Kula nak wonten dawuh. Marangga parintahna wadya bajingah.
wadya manungsa lan raksasa ngumpul dadi sawiji sikep gagamaning ayuda. Pedhang abang kon marangi bedhil buntut kinen ngoroki. Kabeh barengan nguntapake lan nderekake jengkaring kadang-kadangku. Lan inggih. Lan atapa tengara beli kaping 3. Pisan dandan pindung lumpuk ping 3 bodol nuwun paramedal pasowanan. Tanggap mo bangun hanggara citeng driya. Mijil mangak nyono Sikra sawika gegamaning laga aparing kat gata kumreh angrekut wigati samepa tantara sampeka sampating wadya kus wabra Sambudastro tama gerak swaraning kutha meneh ngrek magalak hanyelo gembira ana pigar milar kusuma tali dahat mulat cancut acincing pangrahing kutha wis tan kasamaran kabeh kena kapurba obah kang wadya ngalengka murut saking panangkilan anggolong gegolongan ubar kang samiwa ningali kepareng
matur dumateng Gusti kula swanci bodhol mboten ngujiwani sampun samapta ing kati sawega ing diri para wadya wala gulane nak-naknan. Ya syukur sekedhi jemurung. Mara kaki kulon tani sira dhisik ana dadi wedananing lagu. Nuwun kepareng madal ngurumi yini. Enjing pidal kumuruh saking nagri Ngalangka. Kunging kang palaka Prabu sananira. Ler Surya wetalira. Saka ing Cwalanidi arsa madangi jagat mungop aneng sapucak ing wukir marbapak pang sumirat nasarating surya mega lan gunung-gunung Bendhe beri tambur paksur menyobrang brangan katetek kaya butul-butul swaraning bendhe yen kapiarsa swaranipun
ngening kalangyan aglar pandamun car tinon lerek kekonang suram sorote tanpa dang lan pacare dasari mangsa katiga himo hanawang ing ujung ancala nen karya wigena miwah sining wana reksa kung katunu nalika samono sampun bidal sagung para putra saking negari Ngalengka ingkang den pangarsani dening Raden Trisirah laring baris ingkang gemelar Cinandra Pindhara ping Jalanidi lumampah sambung sumambung gantane yayah Sela Brakiti Sela watu Brakiti semut kaya semut lumampah ana nungguring watu ndali diritan wonten kendhate
Maneka-neka mawarna-warna sandangan ing Purwadya Candra Pindha Puspita Panjrah. Samya numpak marang titianira sowang-sowang nenggih Parata kancana dipanggom yang turangga. Sumambung pungkur sang ya raksasa saking negari Ngalengka kantun tinindihan kelawan Ditya Kala Pulontani. Pating galereng, pating galero. Pating perngengeh, pating perngongoh, pating perngingih lan pating perngongo. Samya numpak marang tumpakaning buta apa ta tumpakaning raksasa. Senuk bihal adal-adal, singa barong sak panunggalane. Sing numpak mangap-mangap sing ditumpaki megap-megap, padha-padha mangsa jalma manungsa. Kang tinuju muhung barisaning sangya para wanara. Sinegek ingkang lumawat nengna kang tinocap ing mangkedatan kadhe ingkang wonten gisi ing samudra sak celaking pasanggrahan Swelagiri. Patih Jayawanila pinarak lenggah kadhep sangya para pragrasa. Nyata wis kondhang lamun ta sanganila sekti mandraguna.
Haninggih mlikata ingkang mungguing gisi ing samudra. Winastan pasanggrahan Swelogiri. Pasanggrahan Swelogiri diinguni pasanggrahan yasaning Nalendra ing Alengka Prabu Dasamuka. Ing mangke wis rinebat dening Nalendra Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya Sawadya Wanara. Ing sekawit wangunan Swelogiri rinakit sasana suka. Rinengga taman pankantun kataman sekarang ingkang sarwa endah. Kang sarta sinong balumbang wening Ponang Tirta. Sinartan kembang-kembang kang samya jinembangan. Jarambaing pasanggrahan ingkang sariyake Bang Jejobinan pinalipit kencana mulya. Sinela-sela kang ababut permadani lamun ta Cirandra pindha endahing Cakrawaling wanci serap surya. Pasarenggan Swelogiri winanggun dening Sira Rahwana. Muhung sengadi pinangka sasana panginggari-garing penggalih. Mila datang nama moka lamun to sadya sarwineng semaken lamun to kadulu. Nanging ing samangke duping Swelogiri kinarya palenggahaning Sri Rama. Pasanggrahan pinageran tumbak ngerangap kadi jati ngarang ing mangsa ketiga. Kalontaka pating ketolang kaya gelagah binabatan. Pedang kelewang pating karet selap lir kadhet sesautan. Wadyare Wanda Pragosa Wanara Wre Pawaga Monyet Munyuk Lutung Wawa Beruk lan kethek ugleng mae wewu Gorila lan sak panunggalane samya paten renguk katingal delok-delok kaya datan ngapirani ananging lamun wis tampuke gawe trenggenasi ngungkuli kidang katingal samya pacak baris pagrawentes angubengi pasanggrahan Swelogiri. Prarewanda katingal amung ngrasuk busana sarwa prasaja. Katingal cecawetan lulang singa paning sekulit naga. Menapa ta dedamelaning para wadya wanara? Haninggih tumbak cundrik kenut penthung gebuk bandil tawa pring linincipan. Lantan kantun plinteng kerikil. Lah menika ta warnanira tetindhing baris Swelogiri. Wanara kang ngecebol kepalang. Gedene amung sak jempolan sikil bebasane. Ules biru nyamber lilen. Yekti menika warangka ing guwa Kiskendha. Warangkaning Sang Adipati Sugriwa nenggih Rekwana Patih Jaya Anila. Lenggahing Patih Jaya Anila ingkang ing mangke kahadhep sangya para anung-anung. Para punggawa wanara nenggih Raden Jaya Anggada, Raden Jaya Anala, Jaya Anula, Janula, Janulen, Mantastra, Mantasti, Kapisraba, Jaya Sraba, Jaya Cacarawun, Jaya Simandara, Jaya Wirasura, Kapimendha. Ana saweneng rewanda kang dadi paran pitakenan kang wis anyalira pandhita nenggih. Begawan, Kapijembawan, Tan Kantun Sata Bali, Bali Winata,
Jaya Swegda, Jaya Srani, Jaya Permuja, para jaya-jaya samya lenggah ngadhep marang Sang Jaya Anila. Parandene satawet Sang Anila dareng kersa paring pangandika lawan Sang Hyang para pragosa. Langening kalang yuwanak narapanta muncaratin londerek kekonang Hanenggih tengahing marga Sang prakosa tata hangiwa langkap samata hangrakit gelaring Paris handingke kang samya nglawan singa lena prapteng Sita tatanajrih kasangsaya nyata sekti mandraguna kabeh para wadya wanara nuwun kula. Nuwun kula. Nadyan abot sing kaya ngapa? Awake dhewe kabeh ngemban dawuh. Genen tata-tata. Aja nganti ninggaling kaprayitnan sabab iki ana sakjroning peperangan lan durung rampung. Apa kang dadi wigatine? Nanging kaya ngapa bungaing atiku? Aku nyumurupi marang tumandanging kabeh para pragosa, kabeh para wanara, para wre,
para lutung, wawa, beruk, monyet, munyuk lan sak panunggalane. Ingkang katon camcut taliwondo kanthi cancing tan kuciwa nggone padha labuh marang Sinuwun Prabu Sri Rama. Katitik wis akeh anung-anung ngalengka kang wis padha prating lampus. Gegedhuking wadya raksasa Patih Prasta lan Bupati Wolu kang dadya tangan kananing Prabu Dasamuka wis prating pati. Ingkang mangkono kabeh Purwadya Pragusa. Aja padha mok kendhani anggonmu labuh marang Gusti Sinuwun Prabu Rama. Lan sumurupa beja kemayangan kuwi kabeh para wadya ingkang urip ana ing sahandhap pepadaning Sinuwun Prabu Sri Rama. Awit ngelingana lamun ta Sinuwun Prabu Rama iku pangijawantaing Sang Hyang Sumandewa kang jurandum kabagyan. Upamane ana wadya-wanara kang lena ana madyaning palagan, yekti bakal munggah swarga sukmane karana wis tetep nglabuhi marang Gusti Sinuwun Prabu Rama. Kawula nuwun inggih kaluhuran pangandikanipun Reki Wanawati. Ingkang menika kula sakadang wanara mboten badhe kendhat tansah sabiyan tunut sakarsanipun Sinuwun Prabu Sri Rama. Yen ana sawening prajurit kang ketaman raga, aja ndadak kesuwen kudu diopeni. Awit ngelingana isih akeh ayan kang kudu ditindakake. Nadyan to wis meh separo kekuwataning wadya ngalengka kang wis prating lampus. Nanging yen ngelingi marang Prabu Dasamuka ingkang pinter gelaring baris uwikan magut ing palagan, yen nganti ana kang lena kawaspadaning para wanara Tanwurunga bakal gampang kagebuk ing yuda dening wadya ngalengka balaning Prabu Dasamuka. Duh Reki Wanawati, sampun kuwatos menawi wonten muringipun Prabu Dasamuka mangke jaya anggoda ingkang badhe anandingi kaliyan Alindra Ngalengka. Mangke kula pun anala ingkang badhe ngrabasing Ngalengka. Kula pun janula ingkang sakah dados bebantening kewuh. Kula pun janulen ingkang sakah badhe ngrabasa dhateng Prabu Dasamuka. Kapasrahna kula kemawon pun mantasta. Kula pun mantasti sakah nyirnakaken wadya Ngalengka. Sampun kuwatos. Mangke kula pun jaya sraba ingkang badhe ngisas jangganipun Prabu Dasamuka. Kaya ngapa mbedhedeking atiku lamun aku nyumurupi marang tekating kabeh para kadang-kadangku wanara. Yen pinuju Rarumagang katon padha pating klumpruk kaya katon ora duwe greget ewadene bareng wis tumapak ing gawe lasan marasariwe kanggo gawe nyirnakake wong kang watak angkara murka wujude kaya Prabu Dasamuka. Kira-kira apa wis ana wadya-wanara kang prating lalis? Inggih saperangan wantun, namung pejah menika wanara ingkang boten patos wigatos. Aja nyepelekake marang para kancamu wanara. Kabeh gawe wigati. Kekuatan kang dumunung ana para wanara kabeh dibutuhake. Ora ana sing menjila dhewe. Kabeh bebarengan padha makartine. Kawula nuwun inggih. Kuwi sapa to sing usul ngono kuwi? Karo kancane kok ora pati diwigatekake. Kuwi luput. Yen ana tetuwanggane ora ana bawahane arep merintahake sapa? Panganggepe kudu padha. Nuni. Anggen kula matur mboten sami menika karana bagianipun beda kalian sanesipun. Aja tok ukur perkara bab perkara bagian. Kabeh kuwi kanggo ngundha usuk. Dadi ora perlu kowe banjur gumantung ana bab perkara bagian kuwi mundak nyuremake asmaning prajurit.
Marga Senopati Magot nyang Palagan ki ora perlu metung apa wae. Sing dipetung mati apa urip. Yen kepengin urip kudu bisa mateni. Ewadene pancen kepengin mati. Aja kowe nggulawat mesti bakal dipateni marang mungsuhmu. Kawula napa nuwun inggih. Ingkang mangkono iki wektu dina iki Sinuwun Prabu Sri Rama kepareng lerem ing penggalih ana madyan ing pesanggrahan. Mula kabeh para kadang aja ninggaling kaprayitnan tansah tata-tata bebasan yen awan barisa pendhem yen bengi barisa kenjer. Cikra kang bala tuminga acampa samiwa ngedali lera kaket wileting kandha kang wangkung manguncang niti benjang sangat cimit celati nyongetaliwu Dusta Surawilaka kaya buta sing ora sawetawis nggenya paring pangandika Rekwiyanapatih Jayawanila dhateng Purwadya Wanara katungka geger gawening sanggeran gawe kaget marak mring ngarsaku nuwun parenga matur Gusti Patih kula ningali barisan segelar sepapan kanthi umbul-umbul simbol candrasa boten pangling menika saking alengka ngedali Senopati la dalah yen pancen wis ana Senopati saka ngalengka para wadya ora usah dadak matur Kanjeng Sinuwun. Ayo dipethokake tekaning musuh. Suwawe kula dherekaken monggo. Ayo.
Sikra cancut gumerekut ngembat watang raboso mungsuh sangkep cocokan taran bau sayakti dingoleno prapteng lampus sirna madyaning palukon sirna madyaning palukon waduh wangun wis krasa barisan para munyuk ngerti lamun tuanku teka madyaning palagan iki ana wanara wulune nyawa mateng semua bang sithik sapa jenengmu tambuh marang aku Senopati ing Swelagiri haranku Raden Jayawanggada waduh munyuk kowe ditole Raden Parat nadyan kowe sapa Atmajendra Ngalengka putraning Kanjeng Rama Prabu Dasamuka haranku Raden Narantaka endi sing jenenge Prabu Rama aja kesuwen nggone ngrusak wewangunan Praja Ngalengka minggat saka tlatah Ngalengka lamun Prabu Dasamuka ora mbalekake Gusti Kurkian Sinta tak lebur sak negarane welah dalah umuk keparat kowe ngatonake marang kaprayoranmu apa abamu wani karo Narantaka apa kang tak wedeni Kapara ngayun candak sapeci perbatangku murtuk balungmu ora gelem minggat abur mestakamu tanding karo Jayawanggada keparat
Ora mulak pupuh godo. Ajur sirahmu parat. Suntaan gamanmu. Ya. Ut. Ait. Yo. Ut. Ut. Mati kowe ya. Mati kowe ya. Yo. Adikku Narantaka. Ora nyono kowe sida mati ndisi aku di para munyuk. Belakno patine adikku Narantaka konangan Dewantaka dadi gelepung kowe balasan para rewana. Ana kethek jebol kepalan gedene mung sak jempolan sikil pak bolone biru nyamber lilen. Ya iku. Sapa kowe? Pangling karo aku Patih Jayawanila. Patih Jayawanila, dasar kapura nyoba. Kowe sapa? Ambo marang aku Raden Dewantaka Hatmacindra Hingalengka. Aja kowe sing maju, ora hurup aku menang karo kowe. Aja natak kakean sumber. Tanding kowe sambi mangan ora rampung arep meguru. Nyepeleke banget perang karo nyekelino. Leno pangenamu beset kulitmu panggang golawuh ya.
예, 짠야, 준용 사부당, 준용 훈장, 하하하. 아유래, 아유래, 아유래. Awas, biar le, canda, junjung tempil, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Jajah limpong beradaling sesno Yeah. Yeah. Yes. Yeah. No. Okay. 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 Nilape. Yo. Oh, Yen. Oh. Oh. I don't know. I don't know. Amuk surumroto, jayamroto amuk keri butenangku. Ora tugel gulmu guru batang muheh kuwi Dewantaka. Endi prajurit ngalangkah aja maju mboko sisi ngebiyo bareng legane atiku. Adikku. Adikku kowe magut anding ini parantine malah wis ndisiki aku kowe ayi. Dewantaka matimu sia tugel gulumu sempal-sempal awakmu di tumandanging para pragosa tanpa kamanungsan. Sadurunge aku maju wadya ngalangka dikorocok mimis kethek iki.
Sing tatu sing ndi Purwadyawanara? Mboten wonten. Mimis sampun kenging kacepeng sedaya. Wah, terampil tenan. Aja dadak mundur ya. Maju. Waduh. Ketiban mimis malah kaya dirasaki kaya ketiban banyudan. Apa akeh sing padha kecekel mimisi. Waduh, trampile semono ayo wong kethek tangan karo sikile padha cukate.